nawarkan lemah lentangane ngandati pribadi ta'asruh diniramus pamucabe mangkana monggo iku wis pegat karep isun atau pudring siasun goda godatan mangkau jadi sun longa Rasulullah siradan maka iblis latano sulawi sonora mapan paring sira kliwat ingat isun lan saparpone sira ingsun lewat Wasulunga iblis anak sawit ukana mani pira-pira kankanulu akeh-akeh pengawanan pira jari nopeng marisun pira-pira kelawan pira panci angin dereng manira makro jalan harapan niki nah setan iku sikilah jaring dunia paten jarang wong kang ngaku ya ingkang kaya sira iku tangsa sunanjani maka sunang tanang kawanan suntai saking was-wasing hati sehingga pun setahun kabeh darat sama sirna dan anak sewijuwi kang kaduluk maka kaya anak kebodan kalian mamin mangkai sunut tumingal awak isun dan siwah watatami kaya upamani sono kang saking dat kang nyekel datani saking lor kidul ana saking kulon wetan saking arah dan gabaki kaya nulining satengah mewah mangkana ismarking siung saksana isun amus ikirat dari apa maka setan kabeh bersama sumahu iking tambah kamalupo ning endasi bakal lanjirat ingin sirat maka swas ikut sun sayuti sehingga oleh setahun ilang datana katanya setahun sakapaing katali bertolong maka kari-kari anak gogonan ingkang kasih ingan jotin isun anak padanan pirang-pirang cumawis mangkana isun amus ikilah beapa maka setan iku ujang maring isun ia iku keramira dan ikhtiar ikut sansabilo gasaking kang dari was-wasing gali sehingga tegang setahun maka sakabeh sakabeh pancantilan jaring kongko maka kari-kari anak maning ingkang sunati monggo ing diri manira masanakan penyakit lan hawa nafrisun arab amewi dunia kalawan setan masih kuat ngaruh-ngaruh maka sun sayu dioga saking waswasi hati sehingga wala sawal sama kau sila saking penyakit lang saking ngawan nafsu isnilang sesaya lan maning setan muskang eluk tenarian ketinggalan amungkan amur bayi ngabumi kutuh Rabbani wal arifis samadani Allah Zaid
semo